Oke, siap. Elek iki nganggo lenga wangi lanang. Oke, guys, wis. Oke, persiapan sudah. Tasku ndi? Oke, ditunggu keseruane sampai ning mantenanku ya. Wis ngene ae. Wis tokoke macak piye anake ya ngene. Oke pemirsa ya, wis tak cukupi semene kontene dina iki. Nek persiapan arep buah ning ndi? Pucung Dong Tuban. Aduh kono. Aduh tare. Pucung Kedung Tuban. Iki sing dadi nganten ora ndek mbok. Mboke lagi meninggal di ngenane ya Allah, muga-muga kuat to. Oke bolo, jangan lupa ditonton, di like, di komen, di share sakake ning sedaya pemaknya, muga-muga berkah barokah. Cukup sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi kontenku selanjutnya. Wassalam. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Mbak. Mbak bersama Mbak Seh. Halo apa nanti Mbak Mbak? Oh, nanti mau Uci ya. Mbak Kimi halo, selamat pagi. Mbak Kimi. Kabare piye? Kabare sehat todong-todong nih. Padang-padang ki ape iring-iring. Nek bar tandur terus iring-iring, bar tandur iring-iring ngene terus. Oke, bolo. Sing duwe motor yo tak tinggal aku di kok kene kono kok. Motor jene penak ae. Asline penak mong. Anu, Mbak. Belane apik ya kok. Gak wani. Belane apik yo tak opo. Wis bayan dicepit biar apa-apa yan kok nek mulai tak numpak alep nek ra sedeng wis gampang. Ayo ya Allah. Ditetel. Baju. Mobil-mobil barang ya anak lah. Akeh mobil kae karane sing gelem numpaki iki malah. Ya wis engko nek mulai kok sing tuku kan ayo. sing pengen numpak adong-adong ya. Mas Anang. Ambek Inu. Ya wis ndak budal ya. Kadung numpak. Mak Sri santai, Mak Sri. Ndak kowe gocokno pae. Pokoknya langsung berangkat kulon. Wis ragen. Mriki, Mbak. Masuk yo montore kan diyupno ngono lho. Iki motore sapa, Abang? Montore Wawan iki gledak gowong mbah iku. Wan, lah ketek tengor-tengor. Inget wong anu. Motor mi lho, Leng. Ini ngetor Pak belum. Kamerane sing HP-ne apik ya apik, sing burem ya burem. Burem lek. Burem selah. Sing penting wonge ora kusret. Tare duwene burem. Oh iya yo, ndek bojo, Ndek bojo. Lah ki wong merah kok wis dhisiki. Aku kan wis kadang-kadang. Wis. Pas sepeda motor dhewe. Apa?
Jajane ning ngalep jero kono sih. Iya, ning ngalep. Mbah dalam. Mbah Sawi bareng ae. Bayan, halo, ayo Mbak San. Dadah, guys. Mbak Lina. Mbak Kimi masuk. Oke, Mbak Ras. Halo. Mbak Ti, ayo semuanya turun. Turun. Wes, oke, gawa sing ndi, ayo. Iki ana isine mboten. Oh, arene. Jek, Mbak. Ning kono Mbak ning ngalep ketae. Salone kon mateni sik lah, Caca. Salone kalau kon mateni sik, aku rasa. Wis bakule ndang apa-apa dadi gorengi kok nek mulih lesu. Ora. Lah, alah iki urung metek-metek yo ese wis ngatrus. Oke, Bolo, terima kasih. Ese wis digawa sik. Lah, iki mang ngelepe mlebu gak salah ngono kok mlebu barang. Ngelepe iki lho. Anu Mas, jajane sik Mas. Alah. Apa mundur nikrek. Niki keriting. Ya, nikrek. Pak Diloh nikrek. Gandeng ta iki. Kemana digato kono? Wis dindeki elek sing ora sedeng kok. Mundur. Malah sopere lemes. Sopere. Ndang ini hai ngono ya. Iya. Malah mbok mangga nggawa jeronan kok bangetan men. Ben, wong enak gugup kabeh kok. Ben metu ya wis. Lah ya, gugup kabeh. Mang ora ketok rambuté sing putih ngono. Wis ayo, kapan ning kene ae apa piye? Esem lho. Lah, tukang sone pinter ora didikakno sik pinter. So terbaru esemu. Wis aja dionekno sik, aja dionekno. Apa ndesel lapor balane. Anjir ndelok, aku ora ketok kowe ndelok iki. Iya, Mas, syuting, Mas. Halo, syuting, Bu. Nggih. Balam. Kuwi golekno jungokan mbek kowe. Ilang tak beli. Barang ndak jungok sik. Ayo. Goreng. Pacaran. Dolan-dolan sik. Apa dolane ndi? Mbak Salah. Oh, jane susah. Mbak Salah, Mak. Duh, marka Cik wis dipoto ning kono. Ya. Pak ayo golek nggon masing-masing. Nggih, kok katane mbiyen. Sing job. Nggih, patus yo. Ganti. Walah. Adoh meneh. Kono kene nggon kae. Lah dek seneng mana sih piye le? Yo kurang Kana guri. Res, kene lho melak Mbah. Kok penak ning kene ketoke? Terserah. cetak ki. Pinter tukang salone ora dikakno sik jos boloku kowe. Jungok wis, ora sarwet. Aku mulih lho aku. Nek kowe rewel. Bisa rewel ae. Pak Hunter. Oke, bola ndang golek nggon nek ora aman dingklik. Halo Mbak, salim sikno. Bola kok piye to iki? Nggih.
Mampir niku biyene kula. Oh, nggih mangke nggih. Wong merah. Oke, anake Mbah. Mantune Mbah Karto Kardi. Oh, nggih merah kidulan nggih. Heeh, Mbah Karto Kardi tengah. Cedhak lek Dames e. Oh, sing sebelah kene. Wis engko tak mampir oke, Bolo. Oke, sebentar. Mas Erna. Ndi wonge? Mboten kenal. Iki le. Niku le. Walah kae yo roh wis roh. Iya, Mbak, iya, Mbak. Oke, Mbak. Anake Mbah Karto Kardi merah. Iya, ayo le. Mas Edi, terima kasih ya. Lain kali nek nyaterne oke Mela. Oke, ya oke Bolo. Maedam ku dicepet ndi kuwi? Marang cek. Ayo. Dono mbok emang menyang. Mbok menyang nang sana. Bersama maknya. Wes jas wis mulai. Timang yo ora seru yo ora nyanyi ora apa yo kok. Penyanyi kepetel ora sopan dadi dondong penyanyine aku kepetel ning pojokan nang ning arep. Ora dikeki dalan malah. Wong ngantene yo urung salin urung apa salin mang yo ora untuk piye ngono. Ngono kok salin langsung mulai. iki mang urung foto. Mang lo enek wong sitok munggah malah coba nduk akhire. Anu kok salaman di ngene ape ndelok saline klambi piye ya radang. Oke pemirsa, tekan omah. Nek gatule ndas sih. Alhamdulillah. Nganteni bertemu dikei kelancaran karo Gusti Allah ya Allah. Padha nangis guys wong-wong mergo yo dadi nganten ora mbok wis. Ci muga-muga yo kuat-kuat nggih. Awak iki nek ndongakno muga-muga dadi samawa. Kakek-kakek ini selawase Cik, dongane maknya yo. Akeh sing nangis. Sah soalnya tadi gak mbok dadi nganten ra ketunggan mboke. Wis ora apa-apa nangis. Wis aku yo melok brabak ya. Sah. Brabak guys. Entuk darah pucung. Yo ijek dong Tuban kemang urung-urung merambah pucung yo dong Tuban jurusan Wadung. Wis iki dilanjut make wis keseleran Cik. Kamang Pak ene omah mepe pari karo mepe kerupuk. Kamang yo entuk tonjokan neh. Engko titip ae. Ngene dhuwure Yudi. Entuk tonjokan neh kok tanduran. Garas apa tanduran iki? Iki ya wong mantu padha ae. Mantu guys. Wis oke Bolo. Tak cukupi semene kontene dina iki nek tutur kataku ora jelas aku mohon maaf. Aku yo tak ndang leren. Wis leren. Leren goreng kerupuk, mepe pari. Wis menawi iki. Wis didengak-dengakno sing dadi nanten muga-muga dadi kakak-kakak lanang-lanang. Dadi tuwek sampe tuwek selawase. Terus dulure kemah ya aku sing Solo Sragen do bali. Wis padha balik kabeh. Oke Bolo, terima kasih. Jangan lupa ditonton, di like, di komen, di share sak kakek ning YouTube maknya ya. Muga-muga ulan ngarep bisa bayaran ya guys ya. Kuwi pandung aku ngono ae. Nek ndek anak cukup loro ae. Sing rukun karo bojone ya ngger kuat-kuat. Muga-muga kuat sampai tuwek. Dadi kakek-kakek nenen megake ya wis ora diomong mboke. Mbak Rami niku ya balane maknya. Wis meninggal setahun. 2 tahun arahe apene. Ndek urip dhewe karo bapak, karo adike. Wis iki ndek bojo direngku wong Kedong Tuban wis ngono ae. Wis muga-muga samawa ya kaya anake Ramini kuat-kuatan. Anakmu dadi nganten, Mbak. Sing tenang ning kono. Ning surgane Gusti Allah. Wis pokoke kuat-kuatno. Muga-muga dadi sampai selawase. Oke, cukup sekian. Wassalamualaikum.
warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di kontenku yang selanjutnya. Basah.